Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun kabare jenengan sedaya? Kula kalih rencang-rencang badhe ngejelasaken tentang tembung kinanti. Perkenalkan nami kula Ajeng Nirwana Wahyuningrum absen 6. Perkenalkan nami kula Rahmatul Umiyah absen 33. Perkenalkan, nama kula Ahmad Muhammad Yufki, absen kali. Perkenalkan, nama kula M. Andi Sutresno, absen 23. Oh my god! Wow! Budi kok ketinggal bingung le? Nggih Bu, kula boten mangertos kedah kados pundi nyampahi gesat punika. Gesang punika kadah wonten tuntunan kados tembung kinanti. Gesang punika dipun tuntut lan dipun pituduh sekados boten kesasar. Tegesipun kinanti punika menapa Bu? Tegesipun dipun tuntun utawi dipun iringi dados kowe kedah gelem sinau lan nampi pitutur. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ajeng absen sendiri. Nggih. Pak Budi, Kula Pak. Siti, Kula Pak. anak-anak, sinten mariki kita sinau tembung kinanti. Sinten ingkang mangertos? Kula Pak, kinanti punika tegesipun dipun tuntun. Nggih, leres. Lajeng fungsinipun menapa? Pak, kangge paring piulang tuntunan gesang lan pendidikan budi pekerti. Api sangat tembang kinanti saged dipunakaken kangge ngandharaken rasa tresna kanthi cara alus. Perhatian, waktu istirahat telah tiba. Kepada seluruh siswa dipersilahkan istirahat. Dihimbau kepada para siswa yang membeli jajanan untuk membuang sampah di tempat yang telah disediakan. Terima kasih. Anak-anak, perlu istirahat. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Budi, saiki kowe sampun langkung mangertos nggih? Nggih Siti, saweg manika kula mangertos bilih gesang punika
kedah wonten tuntunan. Nggih, kita kedah tansah tumindak becik lan manut piwulang. Mohon perhatian. Bel tanda masuk telah berbunyi. Kepada seluruh siswa untuk segera masuk kelasnya masing-masing. Bapak dan Ibu guru akan segera memasuki kelas. Seluruh pelajaran hari ini telah selesai. Sampai jumpa besok pagi dengan semangat belajar baik. All lessons have ended for today. See you tomorrow morning with a new learning spirit. Take care, everybody. Matur nuwun datangi bulan guru. Sawak manika kula badhe ngagumi piwulang kinanti. Ibu remen sangat le. Muga kowe atos tiyang ingkang migunani tumrap liyang. Ayo kita sami-sami dados bocah ingkang becik. Nice.